Out! Duduk, adikku subur bagaimana? Waduh, duh, kaya awak dhewe iki jenengane sabar karo subur iki jane karepe piye ya, Kang? Piye? Awak dhewe iki lho jenengane kaya sabar karo subur. Kuwi jane kekarepane kepiye? Kamu nanya. Ente kadang-kadang ente ye. Aku yo tanya tenan lho, sajane apa werdine kowe jenenge sabar aku subur karepe piye? Aku sabar, kowe subur. Ha-ha. Nama adalah doa. Ngono. Kenapa namaku sabar kamu subur? Semoga dengan hati yang sabar maka menjadi orang yang subur dan makmur. Walah alah pinter e. Wah, kaya pinter lho. Nek ya apa sing jenenge wong sabar ki mesti subur. Ha? Dur watu 10 tahun yo ora dadi omah, berarti wong sabar yo ora mesti subur. Oh, yen nganggo pedoman ngono kuwi padha karo kae. Apa? Jarene pepatah mengatakan wong sing nandur bakal ngunduh. Kuwi yo durung karuan. Lah piye kok durung karuan? Kala mangsa wong desa pamane wong kawan kene padha nandur pari jagung. Yo. Ning kocapok bareng wayahe panen. Mergo ditebaske akhire sing manen kuwi wong liya. Oh ngono ya, ya ampun pintere. Aku seneng enek karo Kang Sabar ya, lebih pintere kaya ngono kuwi. Iki jane awak dhewe nyeritake tentang apa to Kang Sabar? Oke. Rada sirep sik. Pendange leren sik. Nah, ngono. Critakno iki mau ki jane piye to kok ana banteng barang metu ki piye? Awale lagi isuk ngene ki andang metu banteng. Ah, ngene. Dadi aku kelawan kowe mung mituhu dawuh pangandikane ingkang kagungan kersa. Heeh. Ya kuwi Bapak Haji Sumarno. Sumarno. Iya. Panjenengane kuwi ngersake lakon lak Gatut Kaca Winisuda. Ya bener. Ah. Mongko kekudangane Pak Marno, Pak Haji Sumarno, muga-muga putra-putrane bisa menjadi Gatut Kaca yang handal dan tangguh untuk kemajuan NKRI yang tercinta. Wah, tepuk tangan, dongane apik Pak Marno dienggo anak putune. Berarti nek Gatut Kaca iki aku sak ngerti kuwi kaya superhero ne Jawa ngono ya. Super? Superhero. Lah kendang pengendangku jenenge superhero. Superhero iki karepku superhero sing iso mabur ngono kae duduk. Oh iya, memang betul seperti itu. Betul ya, Gatut Kaca kae sing iso mabur kae. Kaya dene Superman ngono kae ya. Heeh. Walah, lah nek iki aku takon. Piye? Gatut Kaca iso mabur. Apa sing nyebabke Gatut Kaca kuwi kok iso mabur iki apa? Lah,
engko nang kene ya diceritakne apa ta sebabe Gathotkaca iso mabur mergo diparingi wujude pusaka saka Sang Hyang Bathara Guru sing jenenge Kotang Antakusuma. Kotang Antakusuma. Oh, berarti kuwi mergo kotang. Mergo kotang. Berarti nek ngerti ngapa kok Superman kae iso mabur mergane apa? Hah? Superman kae lho. Lho kok Superman kae iso mabur, nek kae mau Gathotkaca mergane nak kotang. Nek Superman mergo apa ngaranmu? Mergo ya sekti mandraguna. Ya ora. Mergo ya wong sing ampuh. Ya ora. Yen pancen ngerti sebabe apa kok Superman iso mabur? Superman iso mabur mergane nganggo cawet. Nek ora nganggo cawet bayangno. Ngek. Aduh, nah iki nutupi ngene iki tiba. Oh iya. Tur cawete ning jaba ya. Wah. Dayane cawet karo kotang gitu. Dayane ya. Iya. Bisa tekan marake mabur. Bisa mabur, bisa viral. Sampeyan dadi dalang wedok sing viral nganti saiki mergo bisa mabur, mergo duwe kotang. Nah, berarti kewaliane aku Gathotkaca awakmu Superman loh. Kok iso? Nek iso mabur iso viral mergane nganggo sempak ngono. Eh, ya Allah. Iki aku arep ngomongne. Jarene jaman semono wis tau nglakokke sing jenenge ana banteng wulung kuwi lho. Apa ta sebabe kok dadak nyidam banteng wulung ki ngopo? Kok ora liyane sing gampang-gampang wae piti apa. Ini memang istimewa. Kenapa Dewi Arimbi nyidam ingin naik banteng wulung? Banteng wulung adalah banteng yang mempunyai kekuatan luar biasa. Dengan cita-cita, dengan tujuan semoga anaknya yang ada di kandungan Dewi Arimbi mempunyai kekuatan, mempunyai kesaktian seperti banteng wulung. Itu juga menjadi cita-cita dari Bapak Haji Sumarno. Semoga para anak-anaknya menjadi kekuatan untuk nusa bangsa yang tercinta. Lalalah, lendaki-ndaki uangnya le mikir. Oh. Kowe ngerti mergane ngopo kok Arimbi njaluke banteng wulung iki ngopo ngerti ora? Kowe mau cara mundhake-ndake nek aku ora. Piye yen cara kowe? Nek cara aku mergane Arimbi kuwi wong ngawi. Loh, kuwi pakem ngendi kok Arimbi iso wong ngawi? Nek Arimbi kuwi wong Banyumas njaluke ora banteng wulung ning kebon biji. Oh, Allah. Dadi iki kok bakale kepiye kira-kira iki mau bar digawa lunga karo banteng iki kok kira-kira kepiye iki mau wis selamat ta iki selametke. Jadi begini, Subur. Kembali permintaan dari Bapak Haji Sumarno, sebenarnya kita hanya diminta untuk melakonkan satu lakon saja yaitu Gathotkaca Winisuda. Oh. Namun pada malam hari ini kita memberi bonus. Bonus lakon, wis dalange bonus. Sindane bonus, bintang tamu bonus, bonus lakon pula. Mulai dari Gathotkaca lahir itu prosesnya seperti apa, kejadiannya seperti apa, terus dharma baktinya Gathotkaca nanti seperti apa, sampai menjadi raja di Pringgondani. Dadi lakon telu dadekne siji wiwit saka Gathotkaca lahir, Gathotkaca jadi nganti Gathotkaca winisuda. Lakon telu dadekne siji ning anggarane mung siji ngono. Jan buati akeh ya Pak Marno berarti. Waduh. Wah syukur nek ngono. Kudune seneng nek ngene iki wis digelarke kaya ngene iki dalang loro spektakuler lakone ya telu misan dadi siji ngono. Wah iki kok kira-kira piye iki njuk? Kaya ngono iki lek nglairke apa ning njuk ning dhuwur banteng ngono apa piye? Haha, gini. Tadilah Arimbi dibawa terbang oleh banteng wulung. Akhirnya ditolong oleh Permadi. Kejadian tersebut membuat hati dari Arimbi ini menjadi kaget dan juga gundah gulana. Yang akhirnya menggetarkan perut dari Arimbi, kandungan dari Dewi Arimbi. Lahirlah jabang bayi putra yang diberi nama yaitu Jabang Tetuko. Namun, walaupun Arimbi sama Werkudara itu diberi anugerah anak oleh Tuhan, hatinya tetap sedih, hatinya tetap berduka. Entuk anak sakti kok berduka iki kenapa? Karena tali pusat atau tali pusar
dari cabang ketuko itu tidak bisa diputus menggunakan pusaka apa saja. Aduh, gak kepiye terus pingwe sop putus apa ora? Apanya yang putus? Anu nih, ya kui mau tali pusare tali pusare ya, hati kita. Ayo, kalau hati kita. Aku kan jadi penasaran, minggu iso dipugut apa orang ngono lho. Ingin tahu kelanjutan ceritanya? Ya pengen tahu banget. Marilah kita rakit bacut nih glaring cerita.